Ayo, mangan, mangan, mangan. Langsung kes. Menemu. Ini DKI karep ini. Didoli ini boleh, ini murah. Gigi teman-teman. Ya didol ya. Ini sama mamaku tercinta. Lagi apa, Mi? Mami di Lombok, seneng aku. Gitu. Tuh ini ya. Aku mesti Lombok wae iki ku antuk. Ngitung prangkilo iki kalau ora antuk mangkilo dhewe iku. Nah. Sopo sing arep tuku? Jarene gomblo iki nak nyimpen gak ning freezer iki tak gak ning freezer ae. Kena piye? Kena tapi bariku terus langsung dinggo ya. Ora langsung dinggo. Ba, asal kok yo pendeng padha ae lah cung. Ono ade dong antek setahun kok. Lah iya makane kuwi. Aku tek ra iso le. Jirak ning freezer kene dhuwur-dhuwe atos ku lho. Njukuke sabutoe. Aku wis tak praktekne tre iso e. Ning kono ya utah ngene ra kae. Iya utah dadi utah. Utah ngene. Utah. Kalau ning freezer akeh. Wih teman-teman, cabenya banyak sekali teman-teman. Waduh, sampai kepalahan. Iki kok plastik ngono to? Kene plastik. Engko jajal njenengan iku plastik. Jadi gini teman-teman, dulu itu nanam cabai, waktu cabai mahal-mahalnya. Lah ternyata setelah cabainya wah sambelah gentak, wah kayak gue ngene. Rego cabai amblok. Saiki sekilo berapa, Bu? Ngene, Bu. Bisa murah. Mbah. Mbah. 2000 leh akeh, nek kayak 2000 leh 5. Ku lombok setan aja, Bu. Nih, setan iki ning kene iki setan iki. Lombok setan apa ora? Hai. Lah setan kularang. Setan lha iku. Setan gendruwo demit kabeh iku. Powet sepol iku. Dadi mbiyen jarene buke iki 2000 itu dulu cukup dapat 3. Atau 5. 80 kae lho. Tapi wong buke ora tau anu lombok manduk ikan. Sekilo 50 sampai 80.000. Sekarang lah paling-paling sekilo piro paling Bu? 10.000. 15.000. Alah 15.000. Wis. Ngrujak. Nasibe petani iku ya lur ya, kandhane kuwi lur ning Indonesia iku. Iku nek ora karo ubet, waduh abot sanggane nek duwe lahane ming nanggung-nanggung itu abot sanggane. Kecuali duwe lahane langsung wombu. Lah kuwi iso, iku wae isih spekulasi. Kadang-kadang ngolah lahan karo hasil panene. Alah kake babuk wis ah. Kancaku Brambang lho. Mek kur jare 20 yuto. Terus? Dinggo dadi ora dadi nyeretane. Tenan wis dadi petani ora ubet apa lah liyane lah mbuh. Kuwi nyambi-nyambi ngajar mbuh kuwi nyambi-nyambi nggae pupuk. Mbuh kuwi nyambi-nyambi apa? Buka kelas nglesi ya iku lagi iso madyang yen kudu kreatif. Nara ngono, alah saiki iki lho saiki wong do mumet mikir golek sekolah anak ibu. Saiki iki aturan iki ya nek bengi aku pas rondo iki jagungan karo bapak-bapak iki lho. Jarene iki sisteme iki saiki kalehne tolong dino sak durunge mone biyen nak yunasi le. Nah, saiki iki umur jarene umur terus karo yunasi karo umur anger carane ndek dhewe ku nggo ngisor dhewe. Ora ketampa iso. Ndek dhewe mesti enom. Maksude mula nek SD ku aja 5 taun. Karo kabeh iki. Berarti kudu luwih tuwa. Iya, nggih tuwa dhewe ning dhuwur. Oh. Lho. Ini kan 7 taun aturane SD kelas 1. Lho, ya ora ngono. Lah saiki nek wong pinter danime dhuwur terus umure sih enom ngono ya ora iso ya. Nganggo iku mangeh, nganggo prestasi. Lah prestasi iya prestasi saiki apa prestasi ini olahraga? Gak ngisor umur. Alah. Kok ketok aku ngarani om lah. Ya karo umur. Alah loro kabeh nak jamanku biyen nek ketoke kok niat. Iya, jaman biyen iku anggere sinau terus pengen untuk sekolah sing apik lah iku ono motivasi. Lah saiki pemerataan saiki sekolahane ben dono isine. Ya karpe apik karpe. Ning kadang-kadang yo sak sing wis bener-bener niat sinau iku lho nek menurutku lho ya plus minus lah lur. Ora iso protes-protes wae. Wong cilik iki
tugasnya ini yang ngamati ini orang akademik padanya anggap prestasi. Oh, no. Ya, ini itu pengalaman dari ibu. Terus saya itu berapa tahun bu ngajar bu? Gimana, bu? Ya 40 ya. Nah, ibu saya itu 40 tahun guru tuh. Guru kelas 1 terus. Guru kelas 1? Wah, dah kelas 1 itu wangel-wangel itu. Guru kelas 1 itu perpindahan transisi dari TK ke kelas 1. Ya, itu wes macam-macam. Ono sing jadi tunggone wong tuane, aduh mateng aku. Ono sing ditunggu dengan tuan setahun. Ano sing ngisi nguyok barang dari saya si anu nih kan bu? Cepat ada ngono saya kita tapi jarang cah beler. Mateng aku. Jadi cah dursi-dursi ok. Rako jalan bian ya rembes-rembes lah. Bian ini membeli yang ngertekan ngisor sedot. Nah. Asin. Gua cilian kulur. Hihi. Ini gilir. Indah tenang ini gilir. Ini saya memutuskan untuk pensiun dini dari pekerjaan rutin itu ya kayak gini lor. Kapan lagi bisa kumpul-kumpul pagi-pagi di jam kerja ngobrol-ngobrol sama orang tua. Ini Darmanto pengen nggak gini-gini Darmanto ini Australia gawane menteri kelambi kan dulu manuk karo yang crash. Nah, venda plek ya gawane memang mongan mangan ae ning kono. Jujur gawane. Ada pohon. Pohon apa? Pohon ambil. Ambil pohon gratis. Buahnya gratis. Ambil buah. Strawberry. Gratis. Tuh, selain ndokem kowe. Kelir lombok elo lek cuci lur. Iki. Ah lombok iki bentuke iki aneh-aneh iki. Tak tunjukkan lur ya lombok lur ya. Lombok iki tipene itu ada dua ini. Ada yang panjang-panjang, ada yang model iki kuntet-kuntet. Ya. Ah kok iki kuntet-kuntet iki lho iki. Ha. Mbok lombok apa iki jenis iki? Jadi kaya nduwure niki kaya ana pele. Kok cucuk manuk. Nah, yang ini. Nah, yang ini normal-normal aja ini. Nah. Tapi nek menurutku pedese iki. Wah, aku nyambel iki ya, nyambel bawang karo lombok iki mentah. Limone wis gaber-gaber wis pokoke iki. Tenan-tenan wis ah. Loro wetenge. Tapi ya kuwi jenenge wong seneng sambel ya. Ya. Kapok lombok baleni neh. Enak. Ha, ki lur. Yo, kira toh ana jenenge uwit iki. Jenenge ceblok iku. Ya uwite jenenge black sapute iki. Iki. Oh, iki. Iwet blek sapote iki putih kok ngene iki lur. Lah iki sapote iku basa Indonesiane iku sawo. Lah iki masih keluarga sawo iki lur. Iki nak mateng iku rupane iki jerone iki coklat. Dadi ana sing istilah iki nyebut iki coklat puding. Tapi iki saya mentah. Dadi iki dinjarke kan wis kuning ngene iki to. Iki dinjarke ya paling-paling seminggu lah, seminggu wis iku dhewe iki wis apa jenenge blenyek terus dibuka ana kae wis koyo coklat. Nah, terus biasane ya nek aku tak buka terus tak keruk kayak ning gone freezer. Nah, terus dipangan koyo mangan es krim. Nah, iki. Anakku mau njaluk iku, njaluk murbe ya, apa tak panen murbe.
Kepak buana nomor tuh bareng. Nah ini lor ini. Apa sih yang dipotong? Enggak dipotong itu samba, itu dipruning namanya biar tukul murbenya. Nah, itu anaknya itu. Biar tumbuh murbenya semakin banyak. Tuh mau tak ambilkan murbe itu anaknya udah bengok-bengok. Bau. Ini loh bapak mau panen murbe banyak sekali murbenya teman-teman. Oi. Medun pura kowe. He? Kowe rasa munggah kowe. Enteni ning isor iki lho, do tak panikin bapak. Enteni. Ya. Gusi. Kalau main ini harus diawasi ya sambah. Namanya di masing-masing daerah itu berbeda-beda teman-teman. Kalau di daerah sini namanya ada yang bilang opo besaran. Nah, di daerah Dora itu bilang ini murbe. Daerah temanku opo as murbe juga. Kalau daerah Australia bilangnya mulberry. Nih, dia dapat banyak nih, teman-teman. Nih. Wah, anaknya senang sekali. Oke, teman-teman. Sekian vlog dari saya pagi ini. Dan sampai ketemu di vlog-vlog berikutnya. Dadah.